upacara kok, Dik. Upacara. Upacara siap gerak iku lho. Walah, aja sekolah ya. Aku kan masih sekolah. Ayo Mas Edi. Ya, Mas. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo dadak ketemu pancen gak metu ya. Bareng metu ra patek suwi. Gak patek suwi. Tembange pembukaan. Nggih. Tamu undangane Pak Min ya In ya. Nggih Pak Rusmin. Pak Rusmin menika ingkang pundi nggih? Sik tak goleki Pak Goleki, Rusmin. goleki. Kowe mesti roh iki. Pak Rusmin aku ra patek kenal karo wong kene kok. Dompete iki lho dompet. Apa Gini, dompete sae angger kandel mesti Pak Sing Min. karo kandel. Ndi Pak lho? Min. Pak Min dileh Mak. Heh? Nang kursi, dunguku nang kongsi TPI. Tenan nek ning kongsi TPI lho iki bongkar kapale lagi balik. Ya Allah. Lah nek nanggap ketoprak banget. Digawe ditinggal bongkar. Gue man. Lah engko piye iwake dijumputi wong-wong iki. Bangetan Pak Min. Gak habis pikir aku Amongko aku lho kudu njaluk koyo ngene iki nang Pak Min lho. Nah, Iya. malah Ngene iki lho, ditinggal. sing tak golek malah ditinggal bongkar TPI. selendang sutra kuning nggih. Iya. Wilujeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nek Bu Sujar sing ndi Bu? Ya melu nongkong sisisan. Ora lho kok sing tampa nganu sapa? Ting Ting dalem. Bu Sujar. Niku menika jenengan Bu. Nggih mawon. Mun ditelepon Pak Min, Pak, mbane wis metu ngono, muni ngono ya Bu ya. Mana? Nek malah dititip-titipi Pak Min ngono. Apa disawari Pak sak plastik ngono ya ora apa-apa ya Ron ya. Langsung tak tampani nang loro ngono. Dek Gilang. Dek Gilang. Dek Gilang sing sunat. Sipit iki mripate sipit iki fotone. Ndi Dek Gilang ndi sing tetak. Loh, Gilang semono dak doktere girap-girap le Pak. Wah, panjen. Jenengan kok ngacung iku lek dokter langsung. Pundi. Sing sunat. Alam Bapak, Pak. Kok Heeh, sampun mari Bu. Sudah sembuh? sudah. Alhamdulillah. Krungu Dek Gilang nggih ulang tahun nggih Bu. Wah, selamat ulang tahun Dek Gilang yang ke 11. Nggih, selamat ulang tahun. Dongane muga-muga panjang umur tambah pinter. Ngapasi ditetak muga-muga tambah soleh, ngabekti karo wong tuane. Aja batil dawuhe Bapak Ibu. Wis diseneng-senengke ngapasi ulang tahun karo sunate ditanggapno ketoprak. Karo dirayakno wong sak Indonesia ya. Dirayakno wong Indonesia iki ngapasi hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke 81. Nggih, muga-muga keluarganya Pak Min ugi Bu Sujan niki merdeka. Nggih. Tegese merdeka iki Tegese. ayem tentrem. Heeh. Rezekine luweh-luweh, matur suwun nuwun sampun nimbali Wahyu Manggala kula sak kanca. Muga-muga sak dibare nimbali Wahyu Manggala rezekine turah-turah. Amin. Ya sapa ngerti kok sore Pak Min wis mulih. Bu nek dalu dak pun langsung lah Bu Pak Mena. Eman-eman lho Bu. Banget nek gak ketoprak Tak kira guyon iku mau jeble ditinggal yang bongkong sing tenan. Enggih tamu undangan siang sedaya. Nggih. Masyarakat Ronggo sedaya yang sampun kelenggan wonten ngajeng kiwa tengah. Simbah. Wis pokoke sak nggon-nggon lah ya in wong panggone aja kaya ngene nang tengah ratan. Tengah ratan pas. Bicaranya Pak Dhewe menghibur bangsa Ronggo, khususnya keluarganya Pak Min Dek Gilang sing lagi sunatan. Nggih. Wonten pamundutan iki selendang sutra kuning. Kuning. Tayuban apa piye iki Bang Pak Dhewe? Pak, ditayupke napa langgam? Mbah Kakung ditayubke. Eh? Dandan untu, maksudnya untune ditembok apa piye ngono kok dandan? Bongker dandane untu. Lah, Mbah Jogo. Nggih monggo mboten napa-napa to. Ayo Mbah Jogo. Selendang sutra kuning. Di Mbah niku sing kekuniran Mbah Marta. Nggih Mbah. Mbah Noto. Nata Pak Tengkemangi. Mbak Astuti, Puji. Pak Rustam, Pak Roni,
Wis pokoke sugeng siang sedaya. Sedaya kemawon nggih. Yuk monggo. Ngaturi sesepuh wonten Desa Rangga menika nggih. Di panggung anyar. Bagolel di Tino. Yuk. Cus. Selendang sutra
aturi wonten tayupan sik nggih ya. Nggih. Aturi tamu undangan sing sepuh-sepuh iki nembe rawuh, sing nembe teko Bapak Ibu sugeng rawuh sugeng lelenggahan monggo ditata sik gawane walah. Iku apa nek dibuat? Beras iku Rom, sak karung. Luar biasa. Aduh. Lengone bala-bala. Gula. Bu Sujer, wah luar biasa. Moga-moga rezekine luwih-luwih ya ini ya. Amin nggih. Niki wonten pamundutan malih napa ada, Mbak. mboten? Kasunyatan kasayangan. Ya. Gogek. Saking gogek kanca-kanca gogek napa bapak-bapak iki sih rawuh? Mas-mase. Mas-mase, he? Oh Oh, pemuda-pemudi. Halo, selamat siang nggih. Nggih. Tak ngaturi Mbak sik ya. Aku kok nek diberi iki piye coba nek gak tak aturi, diaturi selawatan sik Mas Hari. Pabeleng Mas Hari. Ya ben adem ayem ya jus. Lho gak terus mangkat ngene kok iso. Mangkat rae. La ilaha
Huti lho In. Mbak Huti. Disangoni 2000-an mang, ketoke wong siji nggawa 5-5 tak tampani mang. Gak apa ya. Emang Mbah sapa ya paring asma sinten Mbah Huti mang nggih. Mbah Yati kalih Mbah Kus. Matur suwun nggih Mbah. Ijolna Mbah 2000 lah tak tampani gedeng aku ya Allah ya Allah. Apa Bojar? Engko neh. Tenang ta ora. Engko neh gilirane Bojar to. Niki sedereke Bojar sedaya niki. Saking pundi saking Ronggo piyambak? Oh alah, tak kira kok Kalimantan tandi ngono ing kowe wong waduh. Oh aduh banget to. Nggih, nyuwun tembang menapa? Request napa mboten? Saking Bojar napa Bagus, Mbah Ti. Nyuwun tembang napa? Ayo. Lintang Asmara In. Lintang Asmara 120 Bu. Lho nek larang nang In. Lah lintang iki larang lho, Ro. Biasanya nang kono mok tarik 75 leh. Lah iki ning daerah kene iki. Delok go meja kursi lemarine gudi-gudi kok. Iku weke Pak Men kabeh. Mbok. Pokoke ning kene tak dolarang karo Bojar Aku pokoke. ora gelem aku dina iki gak bayaran karo nggo lemari siji. Aku lho iku lho bandulan iku lho. Nggih, monggo mengke diaturi Lintang Asmara. Tak aturi saiki, Bu. Saniki nggih. Sawerane kudune metu saiki lho ya. Disiapke lho Bu, sawerane lho Bu. Tenan. Sudah. Ayo Mas Hari. Iya Mas. Lintang Asmara. Saking nggogek sabar dulu nggih. Sabar, Tak nggih. ngaturi saking kerabat niki keluarga besar Bu. Jare ya. Oke, semangga. Sinten sing badhe nderek nembang monggo lho. Nyanyi. Apa iki Mbak cantik-cantik iki sing arep? Ayo. Iya Mbak, nyanyi Lintang Asmara ayo. Monggo lho, Nyampe lae, nyampe lae. Wah, monggo lho. Moga Bu derek nembang mriki. Sareng-sareng Nonton streaming juga bareng artis bro di FX Kantong Channel. Siang Halo Mas Sri, kalau Mas Sri. di Mas Ri. Oh nganti kangen aku mama. mong eling manis ati sejatuh Nizar. anduweni marang sang Yasulastri. Hey, hey, ha, ha. Oke, Mbak. Ayo lho,
iki kudu nangis cah iki ya Allah sakene. Arom, Eh. iku anake sing maringi roti kok, So. Lho iku mang Lintang. Ya iki lintang iki. Anake gentong kawa-kawa iku. Heeh, wong Iya. dileh lali aku. Wong iki lho metu kene mak jret ngono tekan Kali kene. nanas. Nggih makasih Nyonya Gentongnya ya sudah kasih cake ya In ya. Apa jenenge cake? Lah sapa jenenge cake Iya, bener cake. nggih. Heeh aku iki jeli ya, Bro. Aku ora patek seneng sing abang iku mah aku jeli sing coklat ae ya. Aku coklat, aku doyanku coklat tok. Aku doyanku duwe ya. Doyanmu duwe Dol kan nuku sariman. Ngono. Yo. Mak tuku kowe man. 50.000 wis Apa sama. tak jeli lejekku kowe man. Sanggeblake. Nggih sampun matur suwun Sampun, nggih. nggih. Asikane bunda-bundaku juga Mbak yang cantik tadi nggih lintang asmane sama diaturi. Iya. Sing nyuwun tek malah tengok-tengok lungguh tok le Bu sampean Bu. Jare sudah disiapkan Sudah duduk. Malah sudah duduk saja, duduk yang manis. Iya. Ya gak apa-apa. Yuk diaturi tembangnya Mbak Nota mang nyuwunnya padha kuning. Oke. Kasunyatan saya. Kasunyatan Mas Ari monggo diaturi. Ya, Mbak Ming. Gini. Yuk siji-siji diaturi monggo rampung dhewe. Monggo. Mbak menawi wonten susulan saking ngajeng kula tenggal pamong ditane nggih. Nggih. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno. Kowe sumanding wong liya.
sudah diaturi secara langsung bersama geol-geolnya Ki Maya ini ya. Iya. Sariman gregetan awak anggere nyuting mesti meripate terus ngono keduten terus sain. Kiwa tengen aku tak ngono kok. Dek iku sing diingeti ora kamerane. Apa in? Lah kameranya kok tekan ndi? Ngono. Dek pengen ro langsung ya, Man Sariman. Kandhani kok iso. Nggih, sampun wonten kasunyatan dilanjut wonten kesayangan. Iya. Ayo Mas Ari, niki permintaannya wonten melih napa mboten saking iki? Ngajeng-ngajeng sedaya niki. Monggo murah. Kirain. 2000. Angger peng 50 iji ndak. Dodol sosis ae lho, sosis ora ndak 2000 utang mah. Utang iki penggiyane aku iku utang ya. Utang ya. Utang ya. Jus kesayangan. Wong ae aku gendruwo. Jelita. Iya dalam Mas Daniel Duda. Panas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwiraku pawar temu bingung rasane nandai sing tak
laut kidul. Oke. Ada Andre Sinyun ya. Ya. Kalau kidul sing nyanyi sapa jare sing nyanyi Rika kok ya. Oke, baik. Iki dia dari mana tuh siapa tempat Nggih, dan kuning. thank you nih. Iya Mas. Iya. Ameo ya. Ayo Om, ayo Om. Wah wayune umat dina iki ya cus nyanyi potek goyang ya Ndek ya. Ayo Mas.
adik wae dinyanyikke langsung disangoni abang-abang Abang-abang kecekel tangan. 100.000 ditemung pira iki? 15. Lumayan lah ya ini wis ora apa-apa. Kowe melu nganggo rok sik Ahman. Kowe kok anggur melu ki mesti njaluk jatah. Jaluk bagian nek kancamu meneng ae ora Ora adil jaluk. Pak Bambang apa nemu nang ae penggiyane nang mobil tok iki Pak Bambang iki ora kok kowe Mas. Yang tanti yo ngedepi bokoke tanti iso. Perwakilan. Liyane kowe lho gak tau ana sing njaluk Mama. Mira Dek ra duwe rayo Dek. Apa? Moh aku mau cekeli terus ora ndang mau sawerna Bu, DPC ket mau mula Ket mau gak di DP-ni yo. ngusir ngebuak nganti ngene. Nanti puweke yo gak yang disawerke yo ya. Bu jare ra gelem marah-marahi giding aku. Jane sampean marahi sik opo jar. Heeh, ciwi-ciwi ki lho rada nyaweri dicekeli wis ora kemeringet tangane. Ben kedue terus kebes iku kok. Laut Kidul Mas Ari. Iya. Lagunya apa? Laut Kidul nggih. Oke. Nah, iku ae Laut Kidul, Ada yang tapi- mau nyanyi enggak? Iki cantik-cantik depan iki. Oke, nyanyi-nyanyi. Ndang iku lho. Oh iya, ya. Ya. Laut Kidul. Mas Damian ngalah. Joko Sundang ikut terai. Hei. Suara ombak sekoro laut hijau ingin sembilanku wujud janji urip tekan nikmati tapi mesti mboki jani Putra Sinja Hei. Ha. Barengi modal senengku Lunggo dewi bayang kesliramu sing kini Saksi di pasir sing kasar Yen nantang berlayar Saiki mboten wonten Hei. Ha. Hei. Ha. Hei. Ha. Ada yang bisa? Menteng. Dadah. Kak Jojo Siti ya. Asik. Tak wis Siti ae ya. Soalnya aku gak iso. Terima kasih. Matur nuwun. Hei. Ha. Hei. Ha. Hei. Ha.
depan ngomong kidul spesial yang punya lagu ini di Andre ya. Ya, Andre. Terus dolanane wis sawetara. Nggih. Coba diaturi sak lagu ngene ya. Terus? Iki aturi lagu apa, Bu? Tanpa hubungan. Tanpa hubungan, tanpa hubungan, tanpa hubungan, tanpa hubungan, tanpa Kucing garong. kucing garang. Lagunya tanpa hubungan sing piye koyo ngene. Pokoknya ya sing piye ya Rom ya. Oh, sadar diri, sadar posisi Dudunan. sing diri. Lagune sing piye tanpa Yo hubungan? sing kon bayangno iku lho. Kon bayang, tak kon nyanyi dhewe ya. Kon nyanyi dhewe ae. Sini. Ayo, mungkin gak kono bayangno, kene nglakoni kudune. Dikancani Mbak Indah Kalelai. Ya wis. Dikancani Mbak Indarwati. Mau? Ayo Mas Heri, aja tanpa hubungan ya. Bariki awake dhewe adus, umbah-umbah turu ya. Laundry ae ya, Rom. Ya adusne imbu dinanse nganggo deodoran ben gak kecut. Monggo. Bonus. Aku ijane pengen diuncali-uncali mbok sujar ngono ta. Aku pengen diuncali teh pucuk Rom, Dos. Ono ta? Ono. Tak jalukke. Pak, teh pucuk. Mari njaluk, tak jalukke. Yen ku Ora ono sing nyekel. tembang lagu senengmu sing kerep mbok weroni Sini dong nyanyi dong. saben ketemu gawe aku kangen kebayang teko Iki landep mimpiku apa kowe ra krasa tresno Jaga kaca. sing jelas ngarep foto Bendara kowe semepa ati wis monggo tiara nanging takdir Gusti sing ra iso ditolak Hey ha, hey ha. mung pengen rasane senenge yen lagi kasmaran rasa sayang sing ketok tenanan nyatane dadi asing tanpa hubungan Ina. Ngopo Hey, kowe ha. rong olehi kesempatan kasih padahal ati wis pengen dadi siji sikapmu sing ra nentu sing marayaku yakin aku pengen bersatu saiki aku wis nyerah wis pasrah marang Gusti puji tresno kuwi ikhlasno sumpah aku ra rela yen akhire padha lunga Lumayan. wis cukup sumangga
iki aku wis nyerah, wis pasrah marang Gusti, ujue Sakit juga tak mau dibokong terus. Nek goleki tunggale piye coba? aku rapopo yen adine kaya bersukup sumangga. Ora ono. Lagu iki cukup tak wenehno dinggo kowe sing ora rumangsa. Nggih matur suwun. Hey. Kaya pamane sampeyan diatur dolane dijekopno semene nutuk yang akan Bapak Ibu mandalu malih. Ayo padha ngobahi atus bareng-bareng ayo nduk.